kur. Yo, saben dino ngene ngopeni manuk terus ae. Duwe bojo gendak uwong. Yo wajar, aku ancen rambut gawe piye neh. Piye? Ah, yo. Apa ngamuk bojoku yo ora pantes. Niku wis rambut gawe. Trimo numpang marang tuwa nganggur. Aduh, piye ngene iki? Wis lah, piye neh yo, Nuk? Piye kowe iki? Heh. Kur. Mas. Ono apa le? Aku rek ngomong kuwi, Mas. Alah, yo apa iki? Mas. Apa? Ya. Aku rek ngomong, aku njaluk ngapura. Ngapura sing ndi? Jadi kan aku hilaf bar metu karo wong lanang liya. Yo, terus aku njaluk ngapura gak bakal tak baleni. Saiki ngene, tak maafno. Aja baleni neh kelakuan elek sing kok nglakoni ku yo. Tak maafno tenan. Yo, tak maafno. Mas. Apa le, Dik? Mas. Ana apa? Kowe mesti durung sarapan neh. Nawani sarapan mong masa ayo urung kok nawani sarapan. Aku duwe sesuatu untuk kowe. Apa? Tara. Dek, wong nek matok gematine ngene. Alah, ya Allah. Sunsah nek ono. Sunsik. Dek, wong nek gematine ngene. Nang dulan. Meneng aku tak tenang, Dek. Dek caman berjuang jur kelingan anak lanang warna awan berngarit ini ki wah anak saya ini terus awan jebule makan ibu anak saya ini lu kok mangap-mangap iki keplongor apa piye iki? Heh. Wis mangan opo urung mau? Garangga. Iki lho, aku duwe sisa bar ngarit mau. Gelem ora kowe? Jawab, cowok. Gelem ora iki? Iya, tak ocekno. Ocekno ya, anteng ngono kono sik. Iki mang asline ape tak pangan kabeh, tapi aku kelingan karo kowe. Nek aku ora sayang kowe ora ngarah tak sisani iki. Oh wes, paronan karo aku. Tak dulang sik. Nah. Us. Ini jare jaluk mangan dipakani malah meneng ae. Oh, pangan dhewe wes. Enak. Mah tenan kowe. Ya lho, tak njepit sithik. Mau ya wes tak pangan dhewe. Jare lesu dipakani moh. Dengan ngonan kok yae nemen. Enak. Pakanan wong Jawa yang niki. Telo. Legi tapi nyereti. Kaya omongane mantan. Enak, Pol. Iya enggak. Aku apa curhat sithik karo awakmu iki. Soale sing kena tak curhati kuwi omong kowe tok sing iso ngerteni aku. Wingi ku aku ketemu karo bocah sing tak senengi neng kafe. Lah, iku aku diperkoki bojone ya, asem tenan. Diomongi kok malah turu iki. Krungu apa ora kupingmu, hoi? Kupingmu mbok rungokno apa ora e? Ana wong curhat malah turu. Bandur ya krek tenan gitu. Ini aku krungu apa ora? Dijak curhat kok malah. Oh, krungu ya wes. Piye jal? Kumang pokoke intine ngene lho, ya, tak jak omong-omongan madhep ya. Aku ndek iki ketemu cewek wayune pol lho. Bodine koyo angka 8.
tapi diperkoki bojone. Piye iki solusi kanggo aku piye? Enake dibekno tak lanjut apa aku ngalah? Soale ndekne wis duwe bojo. Lanjut. Oke, siap. Tetep tak terak iki ya. Soale aku percaya kowe ae. Oke, siap. Tetep tak terak iki pokoke ya. Aku anut omongane mae. Muga ae lancar. Aku iso dadi bojone. Oke. Tak tepune sik. Ngene kono. Minggah sing antek. Dek Zainab. Di gimana bro? Ya Allah. Sopo iki? Sopo iku, Dek? Kok mangkat? Bakul sayur, Mas. Bakul sayur. Halo. Dek. Dek Zainab. Walah diangkret, malah orang diangkat. Neng di kyo percaya? Apa di anjuti bojone? Apa HP ini disita ya? Asem. Pikiran aneh-aneh. Sopan dek. Diangkrek diri cek aja nopo iki. Penting kue bel terus aja sayo nak ngomong yo. Ya wes nanti telepon dek diangkat enggak lah dek lagi mau angkat. Di mau aku ngurut bojoku. Lah iki aku ae ndelek-ndelek. Oh, ala ndelek-ndelek sik. Enteni bojomu lunga. Ono apa, Mas? Oh, gak iki lho aku wis kangen ya karo sampean, Dik. Ora ketemu sedina ngono rasane koyo 24 jam. Aku iya padha ae kangen ambek kowe. Alah iso ae. Mosok kowe yo kangen karo wong serupane koyo aku ngene iki. Alah bodoh ah. Iya bohong. Iya wes pokoknya besok itu ya ketemu nang sawah kok diingi gua lo tak sekalian ngarit aku biasa karo bulek lo pakanan ingon-ingonanku iki lo. Iya wes ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah gelem ga. Dek ini tak bisa ketemuan gelem. Ya wes aku tak adus sik ya. Wes panas sing ngene. Ya wes ngene sik, anteng. Ngene lho ben sehat kowe. Piye kayak iki mancing antuk to iki piye? Aku wis puas mancing ket mau antuk. Lah iya aku ra ngono lek. Iki wedo ning ndi? Lah iya. Engko ora ono ketok iki piye? Aku wis puas. Jare kok ndo wong ngene lho lek. Nek mancing to piye? Lho piye? Jangan. Mancing gua kok mancing kok kena lho. Ono mancinge goblok iki lho sing ono. Aku ndo ning jepit. Ketok pancing godol iwak iki. Iku tok. Wah. Walah, jagre. Mantuk cinta apa iku? Sawet. Ya, iki lha iya. Oh, mantuk cawet. Dienap. Dek, masa kangen lho karo kowe? Aku ya podo dek, masa kangen karo kowe. Alah iso ae. Mas, aku ingin ku dia mau bojoku goro-goro metu ambek kowe. Loh, kok iso lho, Dek? Lah kan Dewi kan kene kan jalan-jalan nek kafe kuwi to, Mas.
Lah bojoku iki ngamuk berkui. Sing semangat, jaga mood, aja sampai ngerti bojomu. Halo, halo. Yo iki, yo iki. Eh, bojong godol wong nek. Yo iki, ayo gerutan karo iku lho, ketake tesek iki. Mantep sepak. Lah iya. Ku antemno iki aku nggo sepak lu mancing mau. Ayo, ngrene yo. Serlok iki. Jo, ora ning kene ning ndi kali ketoke ning ndi kali ono yo kono duwe kae ayo grebek kae kok ketoke iki opo wong aduk Betul sisan yo. Hehehehehehehe. Karep piye bojoku mung gondol e? Iki ki jak geger-gegeran gedhe. Aku iki ra wis ngomong. Aku wis kadung tresno bojomu. Yo, geger gedhe niki. Wis ayo, ayo. Ayo. Wes. Iyo rumakno jebaleni nek. Yo Mas, aku kira maafno. Yo tak maafno tapi aja jebaleni nek kelakuanmu sing kok ngono. Kabeh iki kanca dame ae. Yo, wis kembe bojomu iki sing jembar karo kanca yo ngapurane ae. Ayo bali. Aku sepurane sing akeh Mas, yo. Aja jebaleni nek. Aku nuruti sing lagi viral saiki lho, bojomu semangat. Aja dituruti saiki kuwi ndak kok deden kok iki. Malah ngerusak seduluran yo. Bali-bali sepurane sing akeh yo. Yo, bali-bali.